Aturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Setu 21 Januari 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Berkah kasarasan kawilujengan sampun Gusti paringaken wonten ing gesang kita. Saestu menika berkah ingkang ageng ingkang Gusti sampun paringaken minangka wujud tresnaning Allah tumraping gesang kita. Pramila sumangga kita sowan marek wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi mbekta manah kebaing raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti wonten sabeting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kidung pasamuan Jawi 117 gangsal ning gunung wah ning ngare. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika injih saking Injil Lukas gangsal ayat 17 dumugi 32. Sakwise mangkono Gusti Yesus banjur tindak nuli mirsa juru mupubea linggih ana ing pabean jenenge Lewi. Iku dipangandikani mangkene, "Melu aku." Lewi banjur ngadeg samubarang kabeh ditinggal lan nderek Gusti Yesus.
Lewi tumuli nganakake bujana gedhe kagem panjenengane ana ing omahe. Lan akeh juru mupupeo lan wong-wong liyane kang padha melu ngepung. Para wong Farisi lan ahli Taurat padha grundelan karo para sakabate Gusti Yesus. Tembunge, "Ya kene kowe padha mangan lan ngombe awor karo juru mupupeo lan wong dosa." Gusti Yesus banjur paring wangsulan pangandikane, "Wong waras iku ora butuh dokter, mung sing lara. Tekaku ora ngundang wong sampurna, nanging wong dosa supaya padha meratobat." Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestoaken. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika nilar sedayanipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, wonten pamanggih saking tokoh agami ingkang kawentar injih menika Ibu Teresa ingkang mekaten. Kita tidak bisa melakukan semua hal besar, tapi kita bisa melakukan hal kecil dengan cinta yang besar. Pangandika menika mijil saking raos setya saha katmenanipun Ibu Teresa anggenipun nderek Gusti Yesus. Injih amargi saking raosaken katresnanipun Gusti Yesus ingkang ageng tumraping gesangipun. Lan srana katresnan ugi Ibu Teresa ngladosi para tiyang ingkang sakit kusta wonten ing tanah Kalkuta, India. Semangat tuwin raos tresna dados kegiatanipun Ibu Teresa ngladosi Gusti Yesus ngantos ing pungkasan gesangipun. Kados pundi tumraping kita menapa tasih wonten kasetyan lan katresnan kagem Gusti lan nderekaken Gusti Yesus ngantos dumugi wekasan. Boten perlu nindakaken perkawis ingkang daki-daki ingkang boten saged kita lampahi. Ananging kita saged nindakaken perkawis ingkang sepele lan prasaja wonten ing gesang menika kanthi katresnan ingkang ageng. Ingkang menika dados kegiatanipun kita sami ngladosi lan nderek Gusti Yesus. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, wonten tiyang Lewi ingkang kawentar awit saking tumindakipun ingkang remen meres lan pados seneng lan remenipun piyambak. Injih tiyang menika ingkang nyambut damel dados juru mupupeo ingkang naminipun menika Lewi. Kadah tiyang boten remen dhateng tiyang Lewi menika amargi saking tumindakipun ingkang boten leres. Nganggep tiyang sanes menika asor, kedah dipun tindes lan dipun peres. Pados untung badhe ingkang kathah kangge piyambakipun boten gadhahi raos welas asih babar pindah dhateng tiyang sanes. Watek gumunggung lan awon kados angel saged mareni dados sae. Tiyang Jawi ngendika, watuk iso ditambani nek watek angel tambani. Mukal saged ewah lan meratobat. Gusti Yesus nimbali tiyang Lewi menika, "Melu aku." Sanalika Lewi menika nderek lan nilaraken sedayanipun. Boten namung nilar kabiasanipun ingkang dados juru mupupeo ingkang awon, ananging purun nilar watek lan sipatipun. Injih watek lan sipatipun ingkang remen mentingaken diri gumunggung lan wangkot. Ing samangke saged dados tiyang ingkang sae lan estu-estu meratobat. Samangke piyambakipun dados tiyang ingkang lumo, ingkang anggadhahi welas asih lan kasainan. Saestu wonten ewa-ewaning gesang sarta tumindak ingkang nyata. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, saya sepuh gesang boten ateges sampun boten saged ngewahi lan damel ingkang sae. Hamba pilih amargi rumiyin kita supe kangge ngladosi gesang amung kangge ngudi arta lan rejeki kangge diri kita piyambak
Rumiyin kita remen buang-buang wektu amung kangge ngudi seneng lan marem piyambak. Nggih kados tiyang Lewi ingkang medhit wektu arta lan katresnan. Ananging samangke kita dipun timbali Gusti Yesus melu aku. Boten wonten tembung telat kangge damel ewa-ewan ingkang sae ing satengahing pagesangan. Kita saged ngladosi Gusti kanthi katresnan lan kasetyan ingkang ageng. Inggih menika kita saged ngapurani gesang kapungkur kita, masa lalu kita. Kita saged ngudari rengganing sesambatan ingkang boten sae dados sae kemalih ing antawisipun anggotaning brayat pasamuan lan sanesipun. Kita saged ngapunteni lepatipun pasangan lan anak putu menapa dene lepatipun tiyang sanes. Kita saestu saged nilaraken sedayanipun. Kanthi raos katresnan ingkang ageng menika badhe dados kegiatan kita tetap setya ngladosi Gusti Yesus. Boten sisa mangu-mangu kangge nilaraken sedayanipun. Awit samangke ingkang perlu lan ingkang langkung pengaji wonten ing gesang menika. Injing menika saged nggayuh ingkang langgeng lan ingkang dados keparengipun Gusti Yesus. Amin. Sesarengan kita lumebet ing pandonga saestu gungsih lan pagaran patuko do Gusti. Awit mawerni-werni peparing lan kamiran sampun kababar wonten ing dinten menika. Sedaya nglangkungi menapa ingkang saged kawula pikiraken lan saestu boten kecandhak ing nalar budi kawula ingkang winates lan cupluk menika. Kadang ingkang sampun kawula tampi ingkang sae. Nanging kawula dereng saged munjukaken ingkang sae lan pantes wonten ing ngarsa patuko minangka raos syukur lan panuwun kawula. Sinagedna kawula nderek patuko lan celak layan patuko supados gesang tansah bangun miturut ing sakarsa patuko. Satemah gesang saged dados panutan lan tilah tumrap sakiwa tengen kawula. Kawula ndedonga kangge para sedherek ing pundiya papanipun ingkang ndedonga nyuwun saras lan kegiatan ing mangsa sepuhipun. Ingkang angen-angenipun ugi ingkang sae kangge gesang tembenipun para putra wayahipun. Mugi sedaya kelampa salaras kelayan karsa patuko tebih saking panggoda sarta piyawon. Mugi dinten menika kawula para sepuh saged migunaken wekdal kanthi manah kepak ing kapingan sarta raos syukur sisa sedih lan kamutaning gesang saestu badhe kawula tilaraken. Awit sedaya menika badhe kinantos ing raos ayem, tentrem lan kepenak awit saking nderek patuko lan patuko ingkang tansah mitulungi kawula sami. Kawula ngakeni tiyang ringkih lan apes wonten ing ngarsa patuko. Mugi wonten lumunturing sih pangapura saking patuko teman gesang kawula pinanggih sae lan pantes. Wonten ing pangwos saha katresnan patuko Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng aya cicipan ing dinten menika.